wulang ingkang sayekti saka bukaning atur gelaring kuda kepang tondo tadi sarana piwulang ingkang sayekti saka bukaning atur gelaring kuda kepang tondo tadi sarana piwulang ingkang sayekti. Hasa santi rayu sabun kumati amor wani udah ketang cinarito wawayangane manus sopolan esto kegambaran kasayoto. Bapak carita ring jagat gumelar wayang para dadya sarana tatanan muga tuntunan ayu ayu ditawana babar carita ring jagat gumelar sarana tatanan muga tuntunan memayu ayu dikawana. Kang rineta amor wani gelaring kutha Bapak sasmitoen matine beksan Allah betul lan bener kelawan kubur
kabeh kasandangan nyoto mangkono Deniro Sri Harkana Tandono mangkono mangun sarining punawan ngaturaken babagi wilujeng sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian sanggar seni cahya beliau sumping ingkang ing tinti wanci punika sampun sumadyo anglipur dumateng para sutrisna budaya wonten satunggaling pawiwatan nun inggih dinten ambal warsa Wahyu Turangga ingkang angka kalidasa katur sungken kinurmatan dumateng satriyaning nagari panjenenganipun Balok Bapa Kepala Dusun ingkang tansah paring sagunging pakurmatan dumateng para wisrepuh para sepuh ingkang satuhu benawa ing pamawas mewah labdoi pitutur para tamu undangan ingkang babar luhuring budi dharma sagung para kadang Wahyu Turangga ingkang bidekjara harja lumebering dumateng sedaya para seniman seniwati ingkang tansah ngleluri luhuring budaya Jawi dumawah dumateng para sutrisna budaya kakung Sumana Putri ingkang tansah kaambil kamardikanipun sange sautawis salagi sapa mawa pangandika kepareng hamba matur nyuwun mitresih samudra pangsoma tanpa pepindhan hambok bilih ngenya kita matur samangke tasih kathah wajang wijing wicara menggahing kirang trap sila ing basa kanthi linambaran pepayung Budi Rahayu mewah ngaturaken sewu agung yaksama keparenga kawula hambuka yaraning suka dwaraning kandha wunganging mradapa awit mrabdapa saking kersanipun para kadang pakarya Wahyu Turangga ingkang ing wedal dalu punika hanjanggeping tata laksana adicara nun inggih dinten ambal warsa Wahyu Turangga wis dumugi wahyuning mangsa kala tumuring kodrat sing pasring Gusti ingkang murbeng dumati yen tata titi ing titi wanci punika kula panjenengan sami waket kumpal manunggal wonten satunggalipun pawiyatan budaya Jawi kanthi samudaya kinanjara wilujeng datan mangke alangan satunggal punapa menggahing saing punika kalodhangan kalunggaran kabagas warsasan tansah kasedha panjenengan sedaya dalasan kawula pramila pantes sanget sumangga samiya santi hayu-hayu alhamdulillahirabbil alamin. Satrasipun wonten mriki kita tasnami saking cahya budi sumbing matur agunging panuwun dumateng sedaya para kadang panitia nun inggih Wahyu Turangga ingkang ing titi wanci punika sampun kesohan nimbali hanimbali kula sakadang sarencang ingkang supados hangsi hanetepi jejaring adat budaya nun inggih beksa kanthi lumaksita ing gati saendahing luas tontoro kanthi punika sanging kawula sakadang sarencang namung nderek hamayu hasungkara mugiya Wahyu Turangga tansah lancar tansah rampik lan tansah widegda kalis ing sambigala kumandhang ing sajroning nuswantara lan hambok bilih nginyo kita ngaturaken samangke pagebiyakan
saking sanggar seni saya bida sumbing ya punika saking beksan gongso waranggono dalasan samangke ungling samudaya ingkang tumapak ing titiwanci kirang mahanen dumateng sedaya para pamriksa budaya saestu nyuwun lumpun ringsih samudra paksama ingkang tanpa pepindhan mekaten pamatur sangkala sampun tentu kewala awit ayun kadumripun lingsir tasih kathah cewet saha teng samudaya menggaing kirang trapsila ing basa sekawit tiyang kala namung titah sawantah jalma limrah ingkang tansah cinekat ing kekilapan lan kesalahan. Pramila punika pamungkasing atur hayu-hayu rahayu mring ulahing jayu ahayu jaya wijayanti mugi wahyu turangga tetep jaya witekta pinayungan ing sing Gusti nuwun kawula nuwun. Nisto minangka kanca nugrakan India manungsa kadepan saka urip kati utama sang retno ing pawana kinepeno ing rupita sirna prahala kang nista durga mencak kala sirna Surya Candra Kartika Amurwaka Kinaya Pratana Dumadi ing urip kasayata becik lan nista minangka raja nagara India manungsa tetep saka urip kati utama sang retno ing bawana kinepeno ing rupita sirna prahala kang nista durga mendak kala sirna Sernaning pakoramon Son memuji Mukya anto anugrah ing witi Repsi demsun memuji Mukya anto anugrah ing witi
aning putra nangge lakune prajawa kang ditulis kidana ing jagat aning putra nangge lakune prajawa manungsa Jumang kasar wasa sumber nangge trita ning prawadya satriya kang pratosa sigra ambil lora Serak bakal rukun prawadya kunurut kaca sikratanya kang prawadya polo arsawa budal ketunggalan rawe-rawe rantan alang-alang putus Sorak berkorupun prawadya kumurut Pancasikranya kang prawadya polo Asa budan ketunggalan Rawe-rawe rakan malang-malang Panjaring puspita Yo
paparatan Kepitar mengkasatrian Cumangka ing sang nalendra Kumantaring antareksa Angratoni ing pawana Raganyosi ing Batara Jaka gagat berpiteksa Nanggeri sang Wirotama Arsa cumangka ing paparatan Kepitar mengkasatrian Cumangka ing sang nalendra Kumantar ing antareksa Angratoni ing bawana Raganyosi ing Batara
Batin sapa kang ngerti bebener ing pangadah durung kelakon tinampa marang liyan ananging katentreman uga kepacikan bakal kagayuh saka rasa kang nyawiji. Mula aja milik barang kang melok, aja nyengit barang kang pahit. Raga lan rupa iku amung bungkus, ati lan nurani yaiku sejatining pribadi. Pasewakan sang nata domakaton ginayang sagung tumati samya rame upacara. Cekap semanten atur pasukatan Sanggar Seni Cahyo Budi Ambo bilangan pun kita ngaturaken tasih kathah kekelintuan sestu nyun luwering sih samudra pangsomo nuwun kalau nuwun paripurna pasewakan sang nata domakaton pinayang sagung tinata samya rame upacara.